Sugeng siang pamirsa, balik malih kalih kula Alivia Gita wonten acara pawarta Kiawa News. Kula ing mriki menehi babagan panen jagung ing Desa Mutian Gunung Pring. Sakniki kula sampun terhubung kalih rencang kula Bella. Kaula Bella, kula sampun ing Desa Mutihan. Niki sampun enten salah sawijining pemilik sawah. Kula nuwun Mbak, kula badhe tangglet saderengipun asmane sinten? Nami kula Heris. Kira-kira pirang sasi jagung wis isah panen? Kalih wulan. Oh nggih, pinten regi jagung sakniki? Kinten-kinten nggih gangsal ewu per kilo. Oh nggih, matur suwun. Semanten pawarta saking kula balikke wonten studio. Cekap semanten pawarta saking Kiawa News, matur suwun.